Oh,
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما آمين يا
الحليم وأنت نعم المعين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حليم يا حنان يا مالك يا مبين، ولا نطلب شيئا إلا أنت يا معين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم. ربنا استغفر ذكرانا وذكر الغافلين، واجمعنا في الأبرار خيارك الفائزين. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم. شكوناك ربنا باب ضعف نفسنا، لتغفرنا غفار ولتحسيننا. واستقامتنا في تشكر نعمك. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم. يا كريم يا كريم، أنعمنا بنعمتك، يا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم. يا لطيف يا خبير، نجنا من المحن. يا قوي يا متين، أنجنا من اللحن. آمين يا الإيمان. ربنا خير المزيد لنا أنزل المنان. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم. ربنا أحسن لنا ظاهرا وباطنا، ما حسن ظن بحضرتك يا منان. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم. فغيرا بين أن تندسي قرانك، لا عرب ليس لنا من أحسائك سجير. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم. فغيرا بين أن تندسي قرانك، لا عرب ليس لنا من أحسائك سجير. ولرعيتنا علما يدخل الجنان.
آمين يا الله يا رحمن يا رحيم.
Bibarokatil Quran wa bisyafa'atil Quran wa bibarokatih. Mugi-mugi kita sedaya kalian Allah Ta'ala murakati dumateng sedaya keluarga kita sedaya pikantuk penataan langsung sehingga sedaya muskilat, sedaya reruwet, sedaya problematika kita sedaya dipun paringi tuntas kanthi penataan langsung saking ngarsanipun Allah Azza wa Jalla. Al-Fatihah. Bibarakati Qur'an, wa bisyafa'atil Qur'an, wa binuril Qur'an. Mugi-mugi jalari madhabipun rahmat kasih sayangipun Gusti Allah dumateng kita sedaya sehingga dengan kasih sayang saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala kita sedaya dipunparingi perlindungan, dipunparingi pangreksa lahir batin saking perkawis-perkawis ingkang dipun alisi kaliyan Allah, dipun lampahaken dumateng margi ingkang dipun ridani kaliyan Gusti Allah, dumateng margi ingkang nuju surga saking ngarsanipun Allah Azza wa Jalla. Ya Allah bi syafa'atil Qur'an wa bi syafa'atil Qur'an lahumul Fatihah. Para hadirin wal hadirat, para sami'in para sami'at, salah setunggal saking syairan ingkang sampun dipun waos
Dini penjadanganipun Agus Mamba Al-Hajj Kalawahu inggih menikau syakauna karabbana baba du'afi nafsina ditahufirana ghaffar walituhsinana dukusti kita-kita sedaya ingkang wonten mriki niki kawula-kawula panjenengan ingkang apes Gusti ingkang boten kagungan napa-napa kagunganipun namung panjenengan kita sedaya ingkang wonten mriki kawula panjenengan ingkang kathah kalepatan kathah kekirangan kathah khilaf kathah dosa panjenengan pikak niku kawelasan panjenengan Gusti panjenengan paringi pengapura panjenengan paringi ampunan lan panjenengan dadosaken kita keto-keto sedaya niki manah-manah kita sedaya dipun paringi manah ingkang sae Gusti pramila menika kita sedaya kroyo-royo dalam situasi kondisi asrot dalam situasi kondisi jawah ingkang amrat ingkang abot ning mugi-mugi pahalanipun berbobot mugi-mugi fadilahipun berbobot saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga manah kita kalian Gusti Allah dipun paringi manah ingkang urip manah ingkang gesang manah ingkang empuk ingkang nampi pitedah saking ngarsanipun Gusti Allah sehingga manah kita sedaya dipun paringi manah ingkang tetep imanipun tetep islamipun tetep ihsanipun ngantos dugi takdiripun mangke bi husnil khotimah Allahumma Bapak Ibu sedaya ingkang kawula minulyaken kita sedaya kedah yakin tauhid dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kala ngenanipun wonten cerita wonten ibu-ibu ingkang hamil ingkang usianipun hamil menika 8 bulan tasih awal mengharuskan untuk lahirnya melalui cesar utawi operasi sedeng piyambakipun dalah keluarganipun dereng siap menawi kelahiranipun menika damel cara operasi cesar akhiripun mau tidak mau akhiripun dipun tapak asmani dan niki garwane niki boten siap akhiripun saksambunipun cekap operasi putranipun 10 hari di rumah sakit harus dirawat ibunipun sampun sakit kundur tapi keranten sakit dereng sakit memenuhi administrasi putroni pun dikontahan boten dikantuk di astagfirullah akhirnya pun ngabari keluarga boten enten ingkang sakit nulung ngaturi konco boten enten ingkang sakit membantu tapi ibu niku yakin namun datang ngarsanipun Gusti Allah saya masih mempunyai Allah saya masih mempunyai orang zat yang saya mintai tolong nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Ya Bapak Ibu nyuwun doa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Ketika piyambakipun pas pindah dalam keadaan piyambakipun susah dadak wonten priyantun tanggel. Bu panjenengan kadosipun kok galih. Akhiripun ibu kalau matur leres dipun cerita agar bilih yang baik pun menikon membeli operasi putra nipun taksih dipun tahan wonten genipun rumah sakit singkakung wonten kira-kira agar nipun ikhtiar tapi taksih dipun uji dari Gusti Allah menemui jalan kebutuhan menemui jalan kegagalan akhiripun priyantun kalau dahuk datang genipun ibu Bu, panjenengan datang ini pun bank penjian buka rekening niki nomor HP kula menawi sampun buka rekening niki mengke panjenengan kula kabari lasak sampunipun menika panjenengan buka rekening mengke panjenengan telepon kula menawi penjian sampun buka rekening itu dengan uang 50 ribu biar naik pun buka rekening dan
langsung telepon dumateng piyantun ingkang dawuh kala wau. Akhiripun dipun transfer, saksapunipun dipun transfer, pas cekap kalian kebetani persis pas saksapunipun menika dipun cek sampun mlebet sampun cekap. Nah, sing maringi Artono dipun telepon, teleponipun sampun boten aktif, artosipun sampun boten nopo wonten nomor HP-ipun. Menika adalah tauhid kita ingkang kiat dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Kalau Gusti Allah mendatangi kepada hambanya karena hambanya mau mendatangi Allah. Kalau Allah mendekati kepada kita hambanya, pada hamba-hambanya yang mau mendekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pramila kita sedaya ingkang kathah kalepatan kathah kekirangan ingkang dhaif niki wonten majelis istimahil Quran, wonten majelis zikir, ya baikipun ibu niki wau kula aturaken donga nika liwat zikir dhateng ngarsanipun Gusti Allah. La ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Lan saandhanipun saandhanipun dipun tulung kalih Gusti Allah liwat makhluk sirullah saking ngarsanipun Gusti Allah kedadosan niki taun 2019. Dados cerita niki niki kedadeane ndak kok jamanipun Kanjeng Nabi, jamanipun sahabat, jamanipun para ulama taun 2019 niki. Pramila kita sedaya monggo wonten istimahil Quran niki yakin kados ingkang dipun dawuhaken kaliyan junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilih wonten majelis zikir, wonten majelis istimahil Quran, wonten malaikat ingkang sak lintunipun khotmil Quran, wonten zikru hafidhi, menika wonten malaikat ingkang dipundhawuhi kalih Gusti Allah matosi majelis zikir, padahal Gusti Allah wa huwa a'lamu minhum, Gusti Allah luwih mudhaneni dibandingipun malaikat niku wau, tapi Gusti Allah tetep menugaskan malaikat menika. Saksampunipun menika dipun laporaken dhateng ngarsani Gusti Allah, Gusti wonten majelis zikir kala wau badhal maghrib manggenipun teng desa Sekok kecamatan Babatan Kabupaten Ponorogo. Sing dijaluk apa malaikat? Sing disuwun swarga Gusti. Lho, jalukane kok swarga? Wis tau urung swarga dereng Gusti. Nek upama roh ngono piye? Wah, masyaallah iki dereng roh mawon udan-udan sami bidas dolo Gusti. Wah, dalane becek niku mawon sik tetep berangkat Gusti. Istiqomah sampai lenggai niku-niku tenggenipun dabel-dabel niku mboten peduli rawuh Gusti. Lan apa maneh nek dipun paringi swarga sithik ngoten. Wah, tambah mempeng terus anggenipun ibadah Gusti. Sing dijaluk apa nang mereka? Nyuwun supados mbimbing ampun dipun cemplungaken neraka Gusti. Lha njaluk aja dicemplungne neraka, kok aja njaluk cara jane aja dicemplungne neraka, aja niku wis tau urung neraka dereng Gusti. Apa roh-roh piye? Wah, to abah kipo-kipo bluwayu getir watu, wah, cok sampe dilebokne tenggenipun neraka. Lajeng Gusti Allah dawuh tenggenipun malaikat, wong sing rawuh tenggene majelis zikir niku dusone dinapura kowe saksinipun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Napa malih mengke wonten majelis niki tuaqot bil Quran ingkang dipun dongaipun dipun amini kalih hewanipun malaikat. Pramila menika dawuhipun Kanjeng Nabi menika monggo kita istokaken kita yakini. Panjenengan kalih dawuhipun Kanjeng Nabi percaya napa mboten percaya? Alah tenane. Percaya napa mboten percaya? Percaya ini ukur-ukur napa full? Napa mungkin ke Kanjeng
Kanjeng Nabi dawe celometan atau mungkin apa boten. Agak selamat dekat mengenai kita dalam Kanjeng Nabi dawe celometan. Rame-rame niku monggo iki kita ginakaken sarana kagem napa istighosah mujahadah jadi dateng asani Gusti Allah termasuk di antawisipun ndongaaken dateng anak-anak kita sedoyo. Kita sedoyo mempunyai cita-cita agung menghantarkan anak-anak kita menjadi anak-anak yang sukses sing solih-solihah. Kira-kira dengan mengandalkan kemampuan kita, kita-kita sakit napa boten. Wah, kadur. Awake dhewe ngatur sapa kesempurnaan kok. Pramila menika kita melibatkan Allah, menyertakan Allah melalui doa-doa dan pengarsanipun Gusti Allah secara lahiriah penting, secara batiniah kita menyertakan Allah. Harapanipun mangke putra kita sedaya dipun remote control langsung saking ngarsanipun Gusti Allah, dipun arahaken dhateng margi ingkang dipun ridani kaliyan Gusti Allah, dipun remote control dipun tebihaken saking margi-margi ingkang dipun awisi kaliyan Gusti Allah minal muhrikat minal mufsidat. Mugi-mugi anak-anak kita sedaya bijing dipun dadosaken anak-anak ingkang siap tangguh, anak-anak yang solih, solihah, anak-anak ingkang handal akhir zaman, kados ingkang dipun kersakaken kaliyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma napa malih zamanipun pun katon akhir ngaten menika. Yuk, insyaallah zaman pun akhir kados ngaten menika. Duh, isine namung prihatin mawon. Napa malih niki kintun-kintun ponorogo nopo kadah nopo niko kadah nopo ya niku salah satunya dipun uji kadah ingkang gerah kadah ingkang sakit secara lahiriah kita ikhtiar secara batiniah kita nyuwun wonten majelis istimewa Quran niki bareng-bareng dungo jaluk ke bareng-bareng ngenten iki kira-kira indah napa boten indah. Indah luar biasa. Dungo bareng-bareng ya Allah. Muga-muga keluarga kita sedaya dipun paringi sihat walafiat. Dipun paringi istiqomah. Dipun paringi kegiatan lahir dan batin kawinujengan lahir dan batin. Allahumma. Para hadirin Pak Hadirat sambut hadir wonten tengah-tengah kita panjenenganipun Bapak Kapolsek Babatan panjenenganipun Bapak Sukamto lebih saking Polres Ponorogo panjenenganipun Bapak Tony Alhaj pramila sejenak kita midhangetaken dawuh-dawuh dengan badhe kawedhar dening panjenenganipun sejenak kita midhangetaken dumateng panjenenganipun Bapa Tony Alhaj wekdal sore kagungan kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman amara bi ta'ah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala Allah ta'ala wa nazzilu minal Qur'an ma huwa sifatun wa rahmatun lil mu'minin. Al-ayah apa itu? Hadratul kiram yang saya hormati beliau Kiai Haji Abdus Samid Hasim Kusami, hadirul kiram yang terhormat para khufat rahimahullah yang saya hormati sami'in sami'at, izinkanlah saya pertama
bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas rahmat, nikmat, taufik dan hidayah-Nya, sehingga meskipun cuaca hujan pada malam hari ini, namun alhamdulillah panjenengan sedaya sesuai ngendikanipun Kyai masih istiqomah tetap dengan nikmatnya mengikuti memasukkan dalam kalbu bahwasanya memang Al-Qur'an itu sebagai rahmat, sifat dan obat bagi kita semua. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga selawat dan salam tetap kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad yang kita nanti-nantikan syafaatnya baik di dunia maupun di akhirat. Allahumma amin. Sami'in sami'at rahimakumullah. Kami sebelumnya mohon maaf dan terima kasih syukran kathiran yang tak terhingga bahwasanya pada malam hari ini. Sebelumnya mohon maaf bahwasanya Pak Kapolres Ajun Komisaris Besar Polisi Radian ada tugas di Polda tidak bisa hadir di tengah-tengah. Sami'in sami'at, namun beliau menitip pesan. Jadi hanya 3 menit saya menyampaikan. Yang pertama bahwasanya alhamdulillah situasi Kamtibmas Polres Ponorogo tentunya berkat doa partisipasi terutama setiap orang bupati. Beliau Gusami eksis melaksanakan kegiatan rutin ini, alhamdulillah secara umum tetap kondusif keamanan ketertiban masyarakat, tidak ada hal-hal yang menonjol. Namun yang perlu untuk kita cermati bersama karena tahun ini adalah tahun politik, untuk itu kita tidak atau tidak boleh segera mensikapi sesuatu itu dengan emosi. Intinya apabila ada kabar mungkin melalui sekarang SMS, WA maupun Instagram dan lain-lainnya, kita cermati dan itu tidak usah perlu kita masukkan kalau memang itu informasi yang tidak benar atau keluar. Oh, itu. Ini yang pertama pesan beliau. Dan keduanya, insya Allah Polres Ponorogo tanggal 19 Februari 2019 pukul 20.00 jam 8 malam akan melaksanakan publik akbar pengawasan umum. Untuk itu ini tadi saya sudah alhamdulillah dibantu sama panitia khususnya Cekok Ustadz Hadi, Mas Hadi akan mengedarkan untuk tanda tangan maksudnya bahwa Bapak Ibu dimohon berkenan hadir nanti di alun-alun mendengarkan siraman rohani yang akan disampaikan oleh Gus Miftah dari Jogja yang aslinya Ponorogo. Dan alhamdulillah santri mayat beliau Yai tadi sudah memberi izin restu juga untuk rawuh sekitar 500. Untuk itu karena alun-alun itu luas, kalau ini tadi dari intelijen menyatakan yang hadir malam ini sekitar 8.000 sampai 10.000. Kalau di alun-alun nanti sekian, betapa bahagianya, betapa senangnya kami. Apalagi kita sudah menyapu dalam rangka untuk memelihara keamanan ketertiban masyarakat bersama-sama. Polisi tidak mampu tanpa bantuan bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya. Kalau inten namun samanten pesan dari beliau, jadi intinya beliau tetap menjaga
memohon pesan bahwasannya kita tetap menjaga ketertiban, keamanan, baik dimanapun berada, sehingga Ponorogo tetap sejuk, aman, damai, serta tidak ada hal-hal yang menonjol, terutama kriminalitas. Allahumma amin. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wa akhiran wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten kalau dahulu ingat sama kau ter dengan jenani pun Bopo Tony Al-Hajj sangking Bapakas Sekolah Rogo ikan itini pun mengundang kehadiran penjenengan linjing tanggal 19 dinten pun Selasa malam Rabu insyaallah mboten Selasa malam Rabu tanggal 19 wonten acara tabligh akbar undangan agen umum untuk kehadiranipun diantawisipun termasuk wonten majelis istimai Quran menika mangke juga mendoakan bangsa Indonesia pada umumnya Ponorogo mugi-mugi dipun paringi aman, ayem, tentrem, guyub, rukun dipun paringi bangsa Indonesia pada umumnya Ponorogo kemahri pahlaw cina ditoto tentrem raja dipun tepihaken saking sedaya musibah sedaya dirai sedaya sukerto sedaya masyarakat kutik sekilat problema reruwet bangsa Indonesia pada umumnya Ponorogo ingkang dipunparingi jalan keluar ingkang terbaik kanthi pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun pengumuman menika nyuwun bantuan Fatihah ingkang ngagem gerah panjenenganipun Ibu Hajah Khadijah mugi-mugi ikal dikumpani saras wa hirah wa batinan wa batinan wa batinan wa al-Fatihah. Matur suwun. Saras jenipun gih menika pengumuman bila semaan Al-Quran dan Tikrullah Fidin mantap Rabu Pahing Rudi Kabupaten Ponorogo dan sekitarnya ingkang badhe dhateng bertepatan pada tanggal 13 Maret tahun 2019 manggen wonten Balai Desa Trenjang Kecamatan Siman Kabupaten Ponorogo. Sebidah male semaan Al-Qur'an Dzikrullah ini mantap Rabu Pahing Rudin Kabupaten Ponorogo dan sekitarnya ingkang badhe dhateng bertepatan tanggal 13 Maret tahun 2019 manggen wonten Balai Desa Trenjang Kecamatan Siman Kabupaten Ponorogo. Rutenipun saking Banjo Jeruk Sing niku ngidul terus wonten Banjo malih Banjo Siman niku terus lajeng wonten Kecamatan Siman. Kecamatan Siman niku mengki ngiri utawa ngetan niku desa Manuk. Desane Manuk. Terus kemudian ngituan terus wonten Proskawan mengki lajeng nganan utawi ngidul ngliwati desa Pijegan. Mungkin terus kemudian ngintang titik terus ngidul wonten jembatan menika sampun masuk desa Trenjang terus mawon mboten sak ninggak-ninggok mungkin sampun panggih wonten ing Balai Desa Trenjang. Lek niku mubet-mubet ngekok ngintang ngiri ngidul ngintang ngidul ngintang ngidul ngintang bingung Kecamatan Siman bablas mawon ngintang mungkin dugi desa Berahu wonten Proskawan ten mriku enten BNI. BNI itu sanes mriku semaan itu di nyimpen duit. Niku bagas ngetuan mungkin insya Allah sampun dugi Balai Desa
keranjang. Lek jaringin kan berarti sik jaring kirang metani kirang atuh. Insyaallah 12 meter mungkin insyaallah sambung lagi. Kecamatan niku mungkin metuan terus niku saged kecamatan Sima mengkok nganan terus kemudian mungkin mengkok ngitan gedi terus mungkin nganan nari ngidul terus niku sambung desa keranjang. Utawi kecamatan Sima mungkin terus ngidul wonten proskawan ageng desa Brau mungkin ngiri tanda niku nonton BRI nonton niku ngituan terus niku sambut pagi buatan ingat niku pun nyuman ke ageng ingat penjenengan pilih liwat Rudi liwat Brahu nopo liwat Manuk liwat Brahu Gehkening liwat Manuk Gehkening salah jenipun semoga kita mau apa mana dorongan dari ageng doa kondil Quran. Mugi-mugi sedaya pengundang kita sedaya kalian Allah Ta'ala dipun ijabah dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa khatmul Quran badhe katimpin badhe kadherekaken dening panjenenganipun Al-Mukarrom Agus Nur Khalis Al-Hajj wekdal saha panggenan kita haturaken. Thank you.
عن كل آية سعادة، عن كل سورة سلامة، عن كل جزء جزاء، وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل أطراف النهار وجهاء الحجة والأمين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين، وانصر لنا الموت وارحمه الخلاء وعساكر والعافية والدين، واكتب السلامة والعافية علينا وأحبك يا جماعة سميرنا وأجزاء المسافرين والقيم لذلك بحرك من أرض محمد. اللهم أجر وأوصف ما قرأنا به وما دعوناه بحضرة حبيبنا وقرة عيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي آله وذاته وتأمين وذريته وآله وجميع أصحابه برضوان الله تعالى عليهم أجمعين. إخواني أنبياء سيدنا ملائكة طيبين عليهم الصلاة والسلام، ثم إلى حضرة كل إلى ولا إلى عارفين ولا إلى عامين والحبائب السادة والشهداء والصالحين أينما كان مشهد أو إلى غيرها. نخص حضرتي ولجميع ربكم شيخنا بنبينا بحمد بحمد أخلاق يا مشهد الأنفاق زادهم الله كرامة وشرف والديهم وشيخهم وأهل بيتهم وليهم من أحدوا الفاتحة حضرة أبائنا جدودنا جدادنا وأبنا أبناتنا إخواننا أخواتنا أصدقائنا أستاذنا أستاذنا أخواننا شيخنا بذل حقهم علينا من أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا أمرنا وأحسن إليه أسعارنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله، صل وسلم وبارك اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره لنا وبارك لنا الحمد لله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله الصلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Kunci ini. Ini. Ini.
Thank you.